Durga pendak kala sirna tan ngridu jantraning ati cara. Tinarbuka wenganing wicara kinarya hangesti daya panyerpaning rubeda anggen kula hamurwing kandha. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sang yaning para sepuh, aji sepuh, miwah para pepunden sepuh ingkang tuhu kinurmatan dhumateng satria pangemban pangbating praja nenggih panjenenganipun Bapak Kades saknerpun cundhakanipun utawi sakpomong prajanipun ingkang tuhu kinabekten dhumateng sedaya para warga masyarakat sida mukti ingkang tuhu kawula tresnani linangkung dhumateng panjenenganipun Bapak
Dewan Bapak Ferry Wawan Cahyono ingkang tuhu kinurmatan ugi sangyaning para kadang kades sekecamatan Kuwarasan ingkang tansah kinurmatan boten supe ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kades Jimbun saking kamulyan ugi panjenenganipun Bapak Kades Sidodadi ugi Bapak Kades Agus saking Meles ingkang tansah kinurmatan ugi boten supe dumateng para kompinca Kecamatan Kuwarasan ingkang tansah kinurmatan. Sangya para rawuh kakung miwah putri winantu sagunging pakurmatan pepayung budi luhur monggo sareng-sareng nyaosaken raos syukur dhateng ngersanipun Gusti ingkang murbeng dumadi rahayu mugi tansah kajiwa kasarira dening kula lan handika sami miwah sagung warading dumadi. Kawula nuwun kepareng kawula sowan lumantar Sekar Budaya Sekar Buana Karawitan ingkang mijil saking wewengkon Dusun Meles Adimulya ingkang kapandhegani dening Raka Mas Dalang Panggung Bayu Aji nuhuni timbalanipun para kadang panitia ugi warga masyarakat Dusun Sida Mukti kepareng sedaya para warga masyarakat Sida Mukti sedya mujudaken raos syukur kanthi angaturi Ki Panggung Bayu Aji sak warganipun kepareng anggelar ringgit pacucal sak dalu natas. Namung saderengipun pagelaran ringgit purwa kawiwitan keparenga Sekar Buana anyunggata kanthi lelagon-lelagon campur sari. Kapurwakan kanthi beksan lenggeran mawi gending Sekar Gadung. Salajengipun kepareng katuran jumeneng panjenenganipun Mbak Genes. Sisan damel dipun rincangi panjenenganipun Mbak Irma. Sugeng dalu Mbak Genes. Nggih, wilujeng dalu. Sugeng dalu ki Mbak Irma. Wilujeng dalu. Nggih, sami sehat. Alhamdulillah sehat. Nggih Mbak Genes, nggih sehat. Katimbalan kalian kadang panitia saking Sida Mukti. Nggih. Pun kaping pinten mriki nggih? Menawi mboten klentu pun ping 3 niki. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah nggih. Mas dalang panggung terus nggih. Nggih. Teges sedaya warga masyarakat Sida Mukti mriki estu-estu percaya kalian Mas dalang panggung. Nggih, remen nggih. Nggih. Alhamdulillah. Saderengipun caos panglipur kepareng nderek ndongaaken, Mbak. Kalian sedaya para warga masyarakat. Nggih niki ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami sehat bapak-bapak, ibu-ibu? Alhamdulillah. Penontonnya luar biasa nggih Mbak Genes nggih, tumplek tumplek pokoke teng mriki nggih. Pak Kripto nggih gasik nika. Gasik lah pokoke ya. Topine. Nggih lan ugi ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Kades. Sing rawuh kathah nggih Bapak Kades nggih. Nggih niki sedaya Kades Kecamatan Kuwarasan. Sami rawuh nggih. Dalu sugeng rawuh. Nggih panjenenganipun Bapak Kades saking Serut ugi nggih rawuh. Sugeng dalu. Nggih niki acaranipun Memetri Bumi. Memetri Bumi mewujudkan rasa syukurnya warga masyarakat Sida Mukti mriki
kanthi nimbali Ki Panggung Bayu Aji. Nggih, mugi-mugi sedaya warga Sidomukti diparingi panjang yuswane. Amin. Murah rezekine. Nggih, leres. Tandurane sing subur pokoknya. Amin. Nggih. Kepripun, Pak? Werenge akeh, ya ora Pak lah. Semprote. Semprot baygon apa? Nggih, wonten pamundutan niki. Nggih. Saking Pak Komandan Kodirun Kodirun, nyuwun nggih. bocah-bocah Gunung. Bocah gunung saking Komandan Kodirun kagem nyunggata para warga masyarakat mriki dan sekaligus mendoakan warga masyarakat Sidomukti yang ingkang dados Among Tani. Nggih, lagune Kanca Tani, Mbak. Nggih. Monggo.